Awet mati lungo londo kok njur benyunyah koyo ngene ra. Pasrai sapi kon ngaret. Tak diaretke. Alga teleni ah. Telepon Dilan jajal lah, jen londo karo Dilan. Wae lali kes ketoke. Lho. Dan. Ing di kowe? Londo ning kono ora? Pokoknya kandrak ke nganu ya, kandrak ke londo, nek kue ketemu londo, kon ngaret ya. Yois, yo. Waalaikumsalam. Kelakuan ini londo kijan. Wingi ngaret, saiki ora, penjur sapi ini kon kosong ono. Wayah saiki bodoh ya, rak kroso bodoh. Bodoh kok ora oleh salam-salaman, Bar. Wes, berita terbaru. Lah kok kulon kok dadi di portal kabeh iki lurunge iki priye iki? Lah wetan kok durung tak portal. Wes, mengantisipasi karena koro lagi nek apa wah. Hah? Iku apa tak portal gua wetan lah. Ngamarin nane kok. Wih, yo. Predan, kowe mau golek Bos Edi mau telepon aku deh. Wah, mau duduk kok golek aku bareng Pak Nopo. Ya biasa ra kerjanmu opo? Kon ngaret yo, makan ngaret ra. Lah yo paling-paling kon ngaret. Ya arah ngaret kon golek telepon itu tok e. Lah arah mau ngomong ngono kok kon golek kowe sak temune ngono kok. Mau yo telepon aku iki ra tak angkat. Lah kok gawe temen kowe? Ya apa ora? Bodho amat. Wes. Ya wes. Ya penting aku tak sampeke karo sampean lah. Kamu jangan banyak ngomong. Bagaimana? Iki delok kene nggon Facebook. Jalan kulon desa kae ini Pak ngerti? Kono kulon wis dadi portal kabeh kene lurung-lurung Pak Priye iki lho. Di portal gara-gara opo lah jare kuwi? Yo bro iki jarine yo mengantisipasi karena Covid 19. Koroleng ke apa? Heeh, kayane. Wis, lha kuwi. Gawat kuwi nek kudune WE lurunge dhewe iki kudune di portal iki kan. Heeh, bener to. Di portal iki. Pokoke engko ana wong mlebu, wong berwong sapa era ndi? Engko WE desa nang dhewe kenang apa ke mungkin coroleng nah konfit maksudnya lha kuwi sangar ah kuwi nyamar iki kudu di portal gegian ki dhewe iki to pre pak di portal po ya aku lha kuwi piye engko nak senen bos Edi hah nak senen bos Edi ya apa ora sing penting kan dhewe mengantisipasi lurunge dhewe ben a aman asik ayo ra makan saiki po ayo ra nyiap-nyiap ke opo lho ra barange yo biasa ra kertas langsung ditulis pedol. Oh enggak awes. Nah, ayo gegian ra kok sok. Yo prik. Saiki. Ayo langsung les, buku saya singa. Iki punya iki, Dok. Kenal ya. Tempe ke diki, San. Endan. Di. Tuh beli men kraket. Ah, bener kok menrak kaworo. Piye wes iki? Wes ra. Terap ke po. Ayo. Go. Dan, gue kono dan. Siap, Do. Wah, siap. Dan, Kakak. Weh. Ono sisa ora kuwale iki, kulawe. Ono tuh sisane, Do. Galek ah. Gimana guys? Udah, pas. Gua cosek do. Ngapain do? Beres. Wah, oke. Jadi urusane jos. Jogoran dhewe ngiraan kok kene. Cek dan. Kurang apa meneh? Kan dhewe iki mortal ratan ngene sih. Gang. Ini dia kan yang kurang ini dan apa yang kurang dok? Masker! Oh enggak, arah harus menggunakan, memakai masker kira aku gue ini boh? Iya dok kira kurang itu, ganteng kira aku tuh serap apa, yang penting demi mengantisipasi gang kita oh, cocok ya tapi dia orang gue alat dok Pak juga sih, Bang. Gue ragu nih juga. Kira. Taruh gue balik sih. Kira.
Mantep kan ikan jolly. Karena meter kotor pun tuh. Kalau itu memang aku. Oh, suwi temen sih Liana. Oh, di kosak WC. Kayak mau kayak kukur suhu mau kau. Tapi kok ngapain nih aku nggak bikin tuh? Kok kue doh, aku nggak kue kira penak mending nggak bukannya kok larut no soalnya aku larut kayak apa? Aku kok berempat cepat nih. Wah, sembrin lagi dan asli gue tangkap member ini so bernapas. Terus ganteng ya. Bob, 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 bantan nih saya, udah aneh. Aduh, tak koni doh. Aku ki pak neng mak deku mas. Orak kenal, iki dilarangi pas sampean rak diboco iki. Ya aku moco. Biasane nek ana wong jero ki iso mlebu. Pokoke sampean rak oleh masuk. Lah aku tetep gak mlebu, Mas. Bali kudune. Rak oleh mlebu. Mulai sampean. Ya Pak mlebu aku ra. Ora kenal wong jerone sapa ngoyok meni cewek iki ngoyok meni iki pri lho ana. Ya tetep Pak mlebu. Pokoke rak oleh mlebu. Lho. Lah ya kuwi rak oleh mlebu kok ngoyok iki pri iki lho. Temenan Mas rak oleh mlebu. Ora oleh. Kok sampean rak kenal aku. Wis. Iya, saya tak sawangi sik sampean. Wow. Kenal sih? Kenal. Lah iya. Piye gitu? Piye? Kadung bingung dek Nina soalnya kok manisnya niku ngono. Mlebuke kok. Ya wis ra jole metu. Ayo dong atiku kok. Ayo mulai masuk. Ra wanita idaman ngono. Enggak kene doh, bukan ya. Apa kabar? Ana wong liwat celekan. Wes. Wani-wani lewan iki. Bu, bu, sik Kang, sampean Pak Ridi. Pak tuku gas. Iki sik bateni sik motore. Guar-guar. Gantungku mus aman lewat iki ngerti Pak jebol. Ora gene Pak Ridi sampean. Pak tuku gas Mas Lodo, Pak. Iki masak selek susu iki. Iki masak mae. Masak-masak esok masak ya. Saya ora mangan ra. Saiki kata pemerintah cukup di rumah saja, enggak boleh kemana mana. Ngok kene Mas Rondo. Wong kelaparan iki sak omah. Hah? Kelaparan sak omah to. Godhog banyu sing ngeke, lek dube engko lawar. Ngeteke geni nganggo celarang. Ya iso sih kan dicangkuk gas pawon jamane Kyai Suwung Gian ke. Lewat ki Mas Rondo. Ora oleh. Ora oleh. Iso napa sih? Wis beli. Harus sik bisa lewat priye carane? Bisa lewat. Lu rondo sih si telu. Ya aku siji. Beli ora. Beli ya, beli enggak boleh lewat. Beli kok priye boleh lewat. Cukup di rumah saja. Enggak boleh. Ora ono beli yuk. Selama kampung masih ada kita-kita itu, pokoknya selalu aman. Bener tuh. Wes sampean mantuk ae mantuk pulang-pulang. Beli aku. Heeh, beli. Nyesuk nek Pak tuku gas. Nek senani mak ya tak tandek ke jarang sodo. Nah, tak mungkin rene. Mak ya kon rene mak ini sampean kon temoni aku. Nek dua anak wedo tak kenal. Pulang, pulang, pulang. Oh, lantai dan. Oh, wedo kon ngomong. Lantai dan nih. Mas, kok dalane ditutup? Lah po iki ora diwaca, Mbak. Oh, iya. Total masuk benjut. Lockdown dilarang masuk. Koroleng. Lah sampean genep Pak Ridi, Mbak. Panen omae koncoku. Lah, wong sampean wae ora nganggo masker barang kok. Ora oleh mlebu pokoke sampean, Mbak. Tak laporke komandanku ki. Kose lali tangane urung disemprot nganggo sterilizer ngono kuwi. Piye iki? Aku masker tidak menaati peraturan meneh. Lah aku mau kesusu. Lah ora apa-apa nih Bang sampean kesikut ngene. Sakit ati. Jur piye genahe? Sampean ora nganggo masker, ora nganggo sterilizer ngene barang kok piye kuwi ra? Asli. Lah piye? Sik, Mbak, aku tak rebukan sik karo kancaku yo. Enteni kene sik sampean. Suwi ora? Ora sam delok demi sampean ki cepet. Piye? Wih, Pak tak jalani nomor HP, nomor WA sih. Nah, ya terus engko oleh tak kon masuk, nah, tak kon mesti. Nah, siap. Sing penting nomor HP-ne catet ning HP-mu. Mulai kayak aku rasa nyimpen we. Lagi barengan ra kok. Ya, ya pokok nomor. Engko urusane gampang kuwi nomor kari pisan. Sing penting rebukane dhewe ki oke sih. Oke, okay, oke, okay, wis. Wis ngene, Mbak.
nek sampean Pak mlebu kuwi ana syaraté. Lah syaraté opo? Kamu mau menjadi ibu dari anak-anakku. Mau rembugan ora ngono kok. Ngene Dik, ngene maksudé ngene. Sampean duwe HP. Duwe? Nah, nek duwe HP duwe nomor WA. Duwe dong. Ngene. Nek sampean Pak mlebu syaraté lah kuwi. Aku njaluk nomor WA sampean piye oleh pra. Bener lho, bener. Modus sampean kuwi. Lho kok modus daripada sampean rak sido ning koncone, rak sido mesu, rak sido mlebu karena diladon. Oke, gelem ra? Lah piye? Wes ngene. HP-ne kayak kelihatan men dicatet dhewe karo mbake. Siap aku nggowo iki momongan, Dek. Iki mbak, catet dhewe mbak ya. Iki tak catete ya. Heeh, rasa ngapusi. Ngapusi sampean ngobungi luru aku terus engko. Dalam mimpi maksudnya. Jones iki, Mbak. Piye wes? Nyaki, Mas. Yo. Okay. Disimpen ya, udah disimpen. Makasih. Terima kasih. Aku wes oleh mlebu berarti saiki ra. Yo oleh ra. Wes mlebu kono. Sik. Apa meneh itu? Main-main mlebu ae iki. Ngene. Sak durunge mlebu kan iki wes kudu anut aturane Pak RT kene. Kamu harus disemprot pakai anti helaser. Oh ya, aduh tuh bener banget. Anti helaser. Yo enggak apa-apa toh. Sini sini sini. Buka buka lan aku tak lewat lan. Wes kurus wae tak jek. Sik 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 wes kurang. Asik. Cocok. Mana tangan? Dipiye kayak gini. Nyadong kayak kamu minta atiku. Yang satu. Asik. Kamu okay. Anak. Saiki tak cek suhu dhisik, cek panasnya sampean maksudnya. Hehe, sek. Lah piye? Iki model tahun kapan iki kok koyo kene? Udah kamu diam aja, jangan banyak cakap. Ayo menisi, Mas. Oke. 3855. Hei, ngarep. Maksudnya 36. Udah anak aja. Oh, 34. Oleh, ayo Dan. Oleh masuk Ilan. Wes Dan buka Ilan. Sek. Lah gimana? Enggak ke. Lah, kowe kok anut-anut terus Ilan. Eh, kowe kepriye maksudnya Ilan? Wes, aman. Wes, ora mlebu. Dios, buka ini, Dios. Buka. Woi. Hei, sawe. Ngomong gua. Jangan kepriye, Dok. Ayo. Wih, dia tuh, cepet aku deh. Kowe keseru makan lo kok juru yo wes ayo ra makan. Iki aku tanya kedua. Iki ondone serang. Iki aku ondone iku. Beres udah. Mana dia? Sik. Ono nek kapan ki loroke bis. Aduh. Kosoknya aku kok remen-remen kok cewek iki gar peta iki kena karma iki mugi iki trake meneh kok sok gedek meneh kok. Wes, Mas. Wes tulisane aman sih. Aman. Penting wonge kok tulisan. Ora tulisane. Ya wes, kowe pengamanmu kan iki. Mau ngene-ngeneanku kan iki biar pete. Yo ora ngerti ra, mau gedene kono kae. Lah guru. Ning sisi, bareng iki, Dot. Ora ngene. Biar pet ketok. Tara. Wih, makasih lho, Dot. Kae mau. Ya tetep kok helu-helune mbekku. Apa kayak muka cipu? Halo, ate apa-apa cipu? Ate! Enggak ate! Ate! Wah! Kecil-kecil kamu engel digolai, ayo! Gira masalahnya kayak gitu. Udah guys, dokumen lagi diwek berarti ini? Iya dong. Wah, abotnya nih. Bosnya ngangkon rakiro-kiro, warna bunuh amis ini. Wah, iki sapa maneh? Ki ono apa iki ono dalan tutupi barang kok ngene iki? Lah apa sampean rak maca iki, Kang? Apa lockdown? Lockdown iki ono koroleng-koroleng iki opo iki? Ya niwan iki sampean ono. Wis pokoke aku pengen lewat rono. Gue ora oleh. Wis. Tak ajar sisan kowe malahan. Lengane cilik, tangane. Wih. Oleh Lian, ya teman gua. Tenang teman. Enggak ada akhlak. Wes. Oh, buka di portal-portal bocah-bocah kayak labu ae. Rang. Nah. Wes.
permanen lho. Wah, sopo ndan? Gimana sopo ndan? Ki apa iki? Dibaca dulu. Lockdown. Ngene iki bener ngene iki. Wah, bener. Ya bener. Wis bener iki. Men kampunge dhewe aman. Ngene iki, Bang. Iki gak ono tak koyo ngene. Karena memang antisipasi gang kita biar aman dari konflik 19. Iki karepe sopo iki? Karepku. Karepku beran. Ngene iki bener, wis. Ya bener. Sampean wis ngomong karo RT nih, wis kondo. Wis. Karo lurahe? Heh. Karo bidan desa? Heh. Karo polisi? Heh. Bidan karo desa karo puskesmas? Heh. Wis kondo. Rembugan apa iki? Tapi kok dewa. Wes, pemen ra mlebu dhek ya. Ngene pokoke ra oleh mlebu lah. Aku ki ora meh mlebu lah. Lah apa mlebu-mlebu cuma ngene iki wis bener apa urung? Sesuai prosedur apa urung? Ya durung. Sing genah wae. Tulisan masuk. Ngene iki tak kandani lho, Cah. Gimana, Pak, Bang? Kene iki wis dadi satgas. Terus terang wae ngaku iki satgas ning kene ning daerah kene iki. Terus jadi portal-portal ngene iki jane yo ngomong sik nek meh nutup dalan kok ngene iki terus ora terus angger opo kuwi ono. Raket nyamuk barang dinggo, ati barang iki kok gaya menira. Kan iki ge ngecek kok suhu panase sampean. Koyo ya ya oh. Lah terus piye? Piye iki piran dadi kuwi to? Aja mortal se. Nglopong ngene iki terus ndung dalan ditutup ngene iki aja kuwi sing pertama ya kudu digateke wong-wong kuwi gendo sadar. Sampean sosialisasi ning omah-omah wong-wong dikandani. Kon nganggo masker, kon cuci tangan nganggo sabun. Istirahat, makan yang cukup. Ngono kuwi. Lah aku tapi dikandani mau... dhisik ora terus mortal ngene iki. Engko sik, tak ngomong bentenan. Lah aku mau soalnya weruh ning media sosial Facebook kae aku mau buka ki guang-guang kae kulon kono dadi tutup kok dadi reprotali kae. Lah kono ki ganggang kono ki jane ya padha sampean iki karepe dhewe mortal karepe dhewe dipasangi palang karepe dhewe ora terus rembugan karo pemerintah, karo puskesmas, karo kepolisian. Lah ngene iki ngrono apa-apa terus ndung kerepotan apa sampean sing tanggung jawab. Jur jur iki nek koyo ngene iki berarti aku iki salah. Ora salah, keliru. Lah iki njur penake piye dhewe iki? Njur penake priye ra? Penake iki sampean sosialisasi karo wong-wong ki mau jaga kesehatan. Wis, terus angger wis dilakoni kabeh ikhtiare cuci tangan nganggo sabun. Heeh. Nganggo masker. Ora usah ning ndi-ndi, ora usah mirat-mirat. Iki dibuka wae. Gua anggar wis kabeh masyarakat sadar utamane sing penting ki ora ning ndi ora meret-meret ning omah wae piye piye beres di rumah saja.